Sarimbit minangka wiwitaning kirab angagem gagrat Surakarta Hadiningrat. Minangka cucuk lampah wonten ing siap menika inggih Kang Mas Anto. Wonten ing lampah ini sang panganten kekalih badhe kabiwada umum gede ketawang langen kita Sri Narendra. Ibu Sri Suhani Ningsih SPP. Wonten ing siang menika sampun kadhawuhaken dhumateng Bagus Otaria Iriana Sarjana Sosial. Inggih menika